Yo. Mrede. Mrede. Wah. Nyata. Yo. Gawe wiranging wong gerak. Sing ngakon sapa? Ngora-arik kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudun ning jagat. Trono-trono nganti keplayu. Pamer. Pamer ning wong dadi wong digdaya, dadi wong kendel, pamer. Wah, bapakmu iki wong dosa, wong kau. Ning ngerti tata krama. Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara Guru. Pengen uraten uripmu. Wah, kandhan kusik. Wani nangkis. Kowe ora kata-katane ditangkis iki piye? Kose aja nesu. Wah, ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandak kene onto sina ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku. Ora caturan. Bathara Guru mungguh gelem nenani karo kowe. Kowe modar. Aja sok pamer. Yo wis. Rasah nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Bumbu rene yo. Ngremu golek ibu kok ibumu rene. Kuwi gedhe banget ya wedi karo wong wedok. Cerewet. Memang sukmono mati luwe ana sasmintaning sun jagat wasesaning Bathara. Ora mengeto dhisik Kakang Mati Udawa. Ayo ndadiake kagiat sira Kakang Mati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nun inggih diweji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Wanter sabdo pangandika paduka amiji dhateng pisowanipun ing abdi pun Patih Udawa. Kepareng kula cumadhong dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Mati Udawa ya kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting goring Durawati Kakang Mati Udawa. Mura diake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ana ing karembit. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula, Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saeka kabdi akarya lungguhing nusa bangsa tuwi negaring Durawati. Medhaipun para abdi perjurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulakri dening ngabrang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula. Kakang Mati Udawa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsan ingsun Kakang Mati Udawa. Sampun mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Malah dalilan sak samuripun kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula sang nata ing Durawati. Kakang Mati Udawa ingsun tampa tiba padha-padha Kakang Mati Udawa. Apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakna ngira ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Garbaruji. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi pun Setyaki kawu Prabu. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Dimas Haryo Setyaki ingsun tampa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ningsun tampanana lho pendhinge jimat paripe dayanana ing kasantosan. Atmajaku Samba prayogakna ngira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger. Atmajaku Kusuma Kilatmaka kawula nun nun inggih Rama Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Samba. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Yaya Samba ingsun tampa.
karya bombong Ki Asingsun ora liwat pangestu ningsun tampanono. Kula pun ninggo jimat paripe dayana ning kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakno ngendro ngadhep ngarsanipun Rama Yongger Samba kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun inggih putra ing Paranggaruda pun Samba. Nun sewu Kakang Prabu. Ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Kakang Prabu Baladewa. Sarawu paduka Kanjeng Kakang Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Kakang Prabu. Sesembahan kula Kakang Prabu pangayoman kula ing manduro Kakang Prabu Baladewa. Jagat wasesane ngubotoro wayah putra jagat Patik Indra Jaladewaku. Yo Kresna. Mustak tampa sira yayatur pasegan tumrapingipun Kakang akarya bombong penggalingipun Kakang. Ora liwat pudya pangastawanipun Kakang tampanana Yai Prabu Ndrawati. Sanget anggen kawula midadosaken jimat paripik. Dayanana kasantosan ing lair batos kula Kakang Prabu. Mboten langkung ngasake cakno anggen jengandi kula lenggah. Kakang Prabu Mandura, Yai Prabu Ndrawati kaya kurang kepenak. Gone pun Kakang Prapto ning negara Indraraka dina samengko iki, Yai Prabu Kresna. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladene Demawang Tawang Tuwang po. Ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk wa Prabu, wa Prabu ing Mandura. Anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yo Samba. Ndak tampa sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestu newakmu Mandura tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasih kecakno anggen jengandi kula nggawa Prabu, wa Prabu ing Mandura. Kula watmat jaku Samba kaya ora kurang kepenak. Praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki. Kula Prabu. Nadan ingkang rayipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu. Dimas kadhangipun Kakang Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, Wresniwira. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Diwaji nadan ing abdipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwaji. Kakang Pati Udawa, inggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing ngadhawuh. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah ing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggaliku. Nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngatur bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembah ing Kakang Pati Udawa. Lajeng dosa kalepatan kula menapa diweji dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala, kula aturi paring dawuh. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Iya, Dek Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa. Nanging ngelingi nadyan Baladewa kuwi wis muti ngawi Nyakrawati mbau dendha ana ing praja ing Mandura. Nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginula wentah dening Bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa. Malah akeh panggula wenthahing Kakang Udawa ingkang migunani itu meraping nguripe Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha pisan. Dening dungkap angka loro yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku ani nampa sembahi wong tuwa kaya Kakang Udawa. Mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu, aku ra isin, aku ra bakal lowel. Aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa. Wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku tampanana Kakang Udawa. Lho, menika saestu sinuwun. Yo, tenan. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lha dalah. Isih ketok uwong awakku. Prantik puno. Nek nang omah diwaneni bojo. Neng kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura. Kakang Udawa iya. Dipun sekisaken anggenipun lenggah diwaji kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Kakang Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi asu ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe akarya kejut sotaning manahipun ingkang rayi Indrawati
dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko ing Mandura saestu kula nedha ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara Wayah turun jagat yayi banget panarimaning pun kakang dini mengkono wiyosing pangandikan ing siadi nada nembe kawiyosing pangandikan bayi persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun kakang kaya kejogrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging kresno toto bocoran ing kaprajaning mengkono mau ora sak terpe lamun siropi sungsung ake kelawan pun kakang ing Mandura sabab ngerti yo pendak-pendak pun kakang suwanu ning projeng Durwati pangrasaning pun kakang tan prabeda pun kakang kundur marang projeng Mandura semono gomongso kala besok namun kula wangsa Durwati nedya tetinjo marang negara Mandura ilang nojigo kelawan pekewu Durgama sangga runggi Mandura rengkuwen kaya dene Durwati yai Prabu Kresna matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang mekaten daya-daya sak mangke kula cumadhon dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Durwati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Durwati Koko Prabu Mandura yai Prabu wonten timbalan ngadhawuh apan kepara nyata dene prabuane pun kakang ngono negara ing Durwati iki sayekti ana wigati ing bakal daturake marang sira yai Prabu Kresna ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira yai Kresna apa ana palilaing yai Prabu Durwati rada mingset nggon kusuwan supaya cetha panampaning yai Prabu Durwati apa ing bakal daturake marang sira yai Prabu Kresna kula sumanggaken purbawasis wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa yai Prabu wonten timbalan Koko Prabu ingkang sepisan pratanipun kakang kuwi nambani kelawan onenging penggalipun kakang lakar puswatara lama pun kakang ora sowan marang Praja Indrawati mbok menawa itungane wis ana sak warsa pun kakang ora sowan tetinjo marang Praja Indraraka kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa paduka mboten kepareng tedhak wonten Praja Indrawati lah dalah mula ora aneh yen to pun kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku ing Duraka luwe-luwe yai Prabu Kresna ndak selake ninggal marang kewajiban menungkon alindra ing Mandura tumulipun kakang budal marang Praja Indrawati bareng pun kakang ngancik tapel wates negara Indrawati waduh yai ora nyono babar pisan lah kok jebul kaya ngene undhak ing Praja Indrawati sak warsa pun kakang ora sowan undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa tumpuk malah nalika pun kakang prapta ana ing Karang Pradesan prapta ning tepining desa-desa ngadesa katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan para among tani padha sesendonan sesindenan mikul garulukune ngiring raja kayane garap Tegal lan sawahe inggih Koko Prabu kasinggihan mekaten barampun kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Duraka walah dalah la kok beda karo taun ingkang sekepungkur nalika pun kakang prapta ning Praja Indrawati dalan-dalan saiki wis alus kabeh katon reja kabeh katon ijo royo-royo malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipodo kabeh banget nggone gaweake bombong pun kakang wah Durwati berseri tulisane. Inggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking igo pertikelipun sangya para kawula ingkang dipun gula wentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ah. Ing kene pun kakang rumangsa meri. Merining pun kakang ora perkara meri babakan kadunyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun kakang babakan Yai Prabu ngene bisa gula wentah marang sagung para kawula. Gula wentah marang sagung para nayaka lan punggawa wekasan saengga
Iki ana apa Yai Prabu? Nggih. Kok Prabu kendel kemawon mboten dados sebab menapa-napa. Ya wis. Kang mangono pun Kakang rumangsa seneng. Dene Yai kacekno bisa minangka dadi makutaning bangsa ing Ndorowati. Iki kasinggihan mekaten kok Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika? Menapa ingkang kula tindakaken menika krana tetunggalanipun tigang perkawis telung perkara piye negari menika sinebat sentosa menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak negari menika saged katingarja menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur Kakang Prabu lire piye Kresna negari menika katingal sentosa utawi kating arjo menawi tigang perkawis menika manunggal lulayo telung perkara kuwi apa wae setunggal menika nalindro angka kalih nayoko tetiganipun kawula lire biye kok iso kaya mengkono nalindro dawuh kalian nayoko menawi nayoko menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur dipun dawaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados sak lebeting manah mboten wonten raos tida-tida kawulanipun pitados kalian Nayoko nayokanipun pinitados kalian Nalindro ing mekaten negari menika ketingal sentosa tuwin badhe ketingal rejo amargi mboten wonten Nayoko ingkang wantun nggenggokaken parentahing Nalindro tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing Nayoko ingkang minangka dados lidah sinambunging Nalindro Kaka Prabu walah dalah becik kuwi apik mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon rejo pun Kakang melu seneng Yai pun Kakang melu bunga pun Kakang melu bombong dene negarane adikku lanang Yai Prabu Ndorowati luweh tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur mergo yen pun Kakang sowan ana negara Ndorowati sak warsa kepungkur mongko saiki pun Kakang sowan ana ing kene mongko ora ana undakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makutaning bangsa Ndorowati kuwi ora iso ngesui marang para kawula Kaka Prabu berkah pangestu paduka kula suwun. Mugi-mugi Ndorowati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadi ning Praja Ndorowati iki ora kok saka Yai Kresna dhewe, nanging uga saka lelabuhaning Kakang Pati Udawa. Inggih. Menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata mboten nate kula inggokaken tartemtu tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener, kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Pati Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Pati Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi mergo nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undake negara Mandura ora mung ngandeg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapateh kuwi praguta wis. Dikandhane ora tau gugu. Kon dawuh ki apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki le dawuh ki marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane. Iki mangke sagedipun dandosi sinuwun. Yo, muga-muga praguta tan prabeda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Kaka Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten Mrejing Ndorowati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng kararjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing rayi ing Ndorowati Kaka Prabu Kresna. Kula wonten paring adawu. Ngerti yo. Sowan kula ning Mrejing Ndorowati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Yo pancen mengkono. Wigatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku. Persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura.
liripun ngados pundi Paduka paring dawuh ing mekaten. Telung sasi wis kelakon tekan saiki, Mandura iki kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman Welaking Jawata. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal saring usada. Wis ora kurang kaloripun kakang arwahake para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigartan antuk karya. Nalika semana pun kakang nglakoni tapa brata. Wancine anggara kasih pun kakang sare naritis sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak. Jroning pun kakang nindra mau nyumpena entuk wangsiting Jawata. Negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka Indrawati. Mula Kresna sawanipun kakang nang Praja Indrawati iki sayekti mengke pengin nyuwun tulung kelawan Si Adi. Tulungana pun kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis bajining negara Mandura eneng pundhaing pun kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulunge karo pun kakang Mandura, wah bersekno yen to ora suwe meneh pun kakang bakal lengser ke Prabun mergo sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa mergo aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yai tulungana pun kakang Sekar Wijaya Kesuma ndak suwun ngambil tak boyong ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madhange kahanan Negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake kowe aja kuwatir Yai Prabu. Sidhemat janing pasih panagung Garing Ndrawati. Nalika semanten tinampi nata Ndaraka panganjenipun ing Raka ing Mandura Prabu Baladewa. Parandiran dadosaken legek jroning driya sang nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Melenggai kanyut nongko wardu kanyut ujar wengganten wardu jara wangecong nang durung abang idro durung manding dasaring pertolo kasaru geger njobo pihak ngarso tangeping budi kosa bambu nambu opo tokang dadi darunane orang macan roh orang cenggabat gajah medoso kewantilan kejawi namung sewanipun putra ing Jodipati satra ing randu gumbolo Bambang Antasena wonten mancat ponconiti minggada tuloyo agar cingak kang samya mulat mangrombrai para kawula kanca pihak piye ana daya mikir jalu dalan jalu dalan jalu dalan jagat awasisane Batara Wayah Pro jagat ilah ta ora pangling iki kaya majaku ngrandu gumbala Antasena ingkang sowan ana ing Prajeng Ndrawati nggir bocah bagus anakku cah Jarot Antasena padha raja sak praptamu nggir pangestune Pak Dhe slamet tekan aku Pak Dhe. Aku ngatur ke sembahku katur ya Pak Di. Iya iya. Tak tompo pengestu ning wakmu Ndrawati tanpa nono tak gegem dadi ake jimat. Untuk sini pada raja sakrap tamu Pak Di Mandura. Yo. Kok lenggane Ndrawati lho apa orang itu ini ngomongin adikku kok ini gitu. Iya iya. Ayo nyun pangapura bilu jeng sowanku Pak Di aku ngatur ke sembahku katur yo tak tompo wah kok kaya katon mencorong men toh iya untuk sini gawian kene kok Pak Di wah mulanya kok kaya mencirit bereng neng meripat ya rasa disawang ngir katulan karah harjan rawi pun Paman Setyaki selamat tekaku, aku ngatur ke bekti katur ya Paman. Hi, kula tampi dawa sami-sami. Ngir katuran gara harjan rawi pun anggir untuk sino. Pak Di Udowo selamat tekaku. Aku ngatur ke bekti katur ya Pak Di. Dangu mboten rawuh wonten Widara Kandhang ngir. Kewajiban kasatria nakeh ya Pak Di. Ya sesuk kapan-kapan tak selak ke aku tak sowan ning Widara Kandhang. Duwe apa? Wonten geblek. Wih lah, seneng aku wih. Inggih, sampun radi mambu. Kena udah patih tak jotos loh isan. Wong anak satrio kok di suku geblek rodo mambu. Dimas podo rajo sak pratamu Dimas. Kakak iya. Selamat tekaku aku kang. Aku ngatur ke begitu ngatur yo kang. Tak tompo pengen tunggu tampan ngono yo Dimas. Iya, ndadi ake jimat. Dayanono uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Praja Ndrawati ana wigati apa?
sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Ndarawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Heeh. Angga loro janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho. Bingung sebab apa? Lah, ngene tak critani. Nek Pakde ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadya ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak. Kakang Antarja, Kakang Garukaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podhang binurean macan nanggelur kuwi ora ana sing di weling karo bapak tindake nang endi? Andadekake bingung. Mula Kakang Garukaca, Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki. Bareng tekan dalane aku bingung. Aku lek arep goleku nendi lar takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah saka lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa saka lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ing saka lima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning saka lima. Ora ning saka lima? Ora. Lah terus aku mandeg dalan bingung. Aku kelingan karo Pakde Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut kelingan Pakde Kresna. Pakde Kresna ki titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pakde Kresna kuwi diarani Sasra Sumena tegese kang paningal sewu. Pakde kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pakde ora prisa. Lah saiki tekaku ning papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pakde. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake kundur ning Jodipati. Ning nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwananu kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek bapak ki ora ana, bapak ki agamane apa to, Pakde? Lah kowe ki edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Nah, aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye? Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakde, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng, tuduna nggone ngendi? Nadyan adoh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduhke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduhke kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pakde ora iso nuduhke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya pono kawan. Wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndarawati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak Diudawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran bubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura rembelani karo Pakde Kresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kau, wong dosa. Wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake
anak Ngamarta kuwi mung loro sing dadi pepethingan, siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku iki nek ngono nggonmu duwe utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya mung kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku ini ngalem Pak D, tadi nalindro sing pancen ngerti sak dereke winara kok sampean malah balik karo aku. Loh, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah, dadi pintero kaya ngopo? Pintero njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni, mongko durung dadi keparenging dewa, bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan bae, gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nduduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu sago madangke kahanan Ndorowati. Gusik. Gusik. Kok sampeyan ngendika madangke kahanan Ndorowati iki kok diganti sekringe sik. Lho tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndorowati. Padangno kahanan Ndorowati, Ndorowati sing padang. Ndorowati katon tentrem, Ndorowati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tonton nganggo permana jati. Tontonan nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Ndorowati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Ndorowati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nanti durunge bapakmu. Ayo, pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggraitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak werku Ndara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong ing Ndorowati, ora ana gunane kowe dadi anak werku Ndara. Janda, Dik. Lho, ngerti? Ngerti. Apa sing dadi sebabe? Ndorowati eneng dayo. Dayoe mbutuhke pusaka negara Ndorowati arep nggo tamba negarane lek taman Pegebluk. Cocok apa ora? Aku ora wani matur, ora sawedi. Ora sawedi. Jare sampeyan ngendikake padhangno atine Kresna. Bareng tak gagapi, aku manteng pangestiku, aku entuk palimarmaning Gusti Ngakarya Jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene eneng dayo. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke dayo. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karepmu piye aku mangkep kare manut. Pakde dawuh aku nyendikane. Ora sawedi Pakde. Nek Pakde ngendika, aku ngestokake dawuh. Nek Pakde ora ngendika, aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Arepe dhewe panusma ning jajalanan sukertane bawone iblis lanat. Kresna. Yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ora usah dadakke kongkonan bocah edan iki. Supaya kok nyendhu kalaupun gagang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki daya. Aku ki wong tuwa dibalang liring wayah kowe krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Ndorowati sing gawe peteng ati ning Yai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijaya Kusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon kakang iki kadhangmu werda, Nata Ndorowati. Sing gedhe pangapuramu, Dik. Ora apa-apa, Antasena, ora apa-apa.
pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu Rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Mongko alasane dinggo dadi sarana waluyaning purut sing mandur ngene ke Taman Pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki janadu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Wela dalah, cocok Antasena. Wela nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah, pirang nomoran. Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono. Nggoh, cegalek. Mbangane ora. Aku iki nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kowe kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak De piye? Kowe madangke penggalihe Pak De Mundurawati aja mung ketanggungan. Kersane padangno sisan Ndurawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo sejatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah, ayo go, Pak De, oyake. Setyaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Koko Prabu menika menawi rembagan ngenangira Antasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk gagapi dhateng penggali panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas-awas kita kados dene Anggir Antasena. Pengen to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake okol dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit. Kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul, mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ingkang kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Nun, kudu nglakoni. Kelambai nopo? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago? Saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa. Poso. Iye, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane maling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedhakep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji, iya. Tangane sedhakep ning dada. Piye Kakang Udawa? Saga ngawon. Menika gampil kok, mengke kula yasake egrang. Iye saga. Sago? Saga. Setahun, setahun saga. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Merowot kula kulino. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng telung dina ora kena sroting srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu.
sarta mbok weruhi kudu peteng dedet saka menika kula kulino sak bubare kuwi aja campur bojomu telung sasi. Wala menika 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 ing kedah kula pitang mengambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Nggih. Lah ing Koko Prabu rumiyin kula pinggih nglampahi kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lahir. Aku wis bisa wiwit lahir. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning dat Kamurweng dat. Lahir ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga, ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam padang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam padang dadi bocah durung sepiro wis wasis, wis awas paningale ku ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggula wentah, nanging kabeh mau saka kodrating Wang Maha Nasa. Saka paringing Wang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun Kakang dijabel nggone duwe rasa duwe kamaskitan kang kaya mengkene mau, mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin. Mekaten, Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe ming lakoni kewajibane ingin di sampirake ana ing pundhaking saben titah ing gumlarane ing jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keliwianing wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Wang Maha Nasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Wang Tunggal. Matur sembah nuwun Kakang Prabu pencerahan-pencerahan ingkang kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos sing manah kula. Iya, Setyaki kok basamu kok rada angel saiki. Nggih, kados mekaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepara Paduka. Ora usah melu-melu men dirampungi anak kula nang Rambu Gumbala. Nuwun ngestaken dawuh. Kubarno kang padha sebab ingsun kundur ngedaton kawula nonton nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Walah dalan gugu karepe dhewe. Manus maning jajalanat Antasena lah kok dadi wani cubriya karo Baladewa. Sinengga aku ingkang gawe peteng jagat Nurwati. Disembah aku ingkang gawe kisra kanan kula Nurwati. Wah, Nger, Antasena, sawangen aku sapa? Aku ki wakmu Mandura. Lah kok kowe drangap-drangap sak penahe dhewe kena tak andani apa ora Antasena? Antasena. Padhe Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe mrono gawe wangsul ana pitakon kanthi bertitis. Mesthi tak wangsuli Pakde, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mingkari manut. Kowe mau ngandhakake, kowe mau ngandhakake. Yen to dayoh ing Prabu Negara Ndarawati, ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndarawati. Mula saiki tak takoni Wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun pirsa karo Pakde, jejere Pakde ning Negara Ndarawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndarawati, wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ing Ndarawati. Statusmu rawuh ning Ndarawati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walah. Tegese jejermu minangka ning Ndarawati iki lenggahe dadi apa? Lho, aku dayo. Lah. Mesine Pakde wis krasa nek dayo ning Negara Ndarawati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pakde gawe bingung penggaling Siwa Ndarawati. Mergo Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma, ya to? Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma, alasanmu tok nggo tamba Negara Mandura nggone Ketaman Pegeblug.
negara mandura iso waluyane nomo temah jati jati temah mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggali Pak Dikresno bingung. Penggali Pak Dikresno bingung. Arep maringake Sekar Wijaya Kusuma. Mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik ngile kadange werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kok rambengi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pak D dadi peteng tumraping negara Ndarawati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Orang yang menjawab adikku dewe Yayi Prabu Ndarawati iyan pancen ora entuk ya aja diparingi ngampil ning ora sang dadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu kowe minggir. Perkara iki perkaraku karo perkarane Kyai Prabu Ndarawati. Kowe aja melu-melu. Pak D tindak mau aku wis dipasrahi karo Pak D Ndarawati. Antasena wakmu mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggali wakmu mandura. Mula nek Pak Diar ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ming daya ning negara Ndarawati. Lah kok dadi kowe malah balekke daya? Ora ana jamak lu paringi daya kok mangsuli daya. Nek aku ora entuk Purbawasisa ning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisa ning Siwa Kresna aku bakoso wani karo Pak D, balik ke Pak D aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kuwi nanting niatku piye? Aku enekno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk, yen ngono kowe wani karo Pak D-mu. Wit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumrahing kita swanta dewa mudun wae nek Antasena bener, dasarku bener, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Lho, lho piye? Yen ngono kok wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa munun sewu lho nek aku kepesawane karo Pak D mergo aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna ing Ndarawati. Ora mung kasung arep Baladewa pengen nyoba kadhetane Pak D-mu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pak D Mandura. Wah, ora gandang dene aku. Tak ladeni Pak D ning nuwun sewu lho, Dik. Musuh karo Pak D-mu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe nyepelek karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo manungsa. Apa meneh kowe manungsa? Hm? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepelek karo aku. Kowe nyepelek karo Nata Mandura ya ngono apa piye? D,
gede aku isih ngajeni karo sampean. Nek aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampean ku kewirangan. Sampean isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane men kowe apa aku sing tekane mati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampean sing dawuh. Gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet tang wayang. Nyuwun pangapura, Pak De. Tak nganggo gonaku dhewe, rusak-rusak orang nempuhke. Ayo jotosen Baladewa. Nuwun sewu, sampean sing ngakon. Waduh! Binatang keparat jajalanan. Wah, barang tak dawuh kon bales lha kok mak jelek ning dodho. Upama dudu Baladewa tak kira wis katriwanten ora eling Purwodasina. Yo, Antasena. Kowe wani karo wakmu, kowe mentolo karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentolo karo kowe. Yen aku ora mentolo karo kowe, tangih aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndarawati. Ayo, maju kene. Kurang ngerti kekuatane nata Mandura Prabu Baladewa. Aku nenani karo Siwa Mandura dikon males tak wales. Wangune nesu Siwa Mandura. Ning jroning duka karo aku lah kok ngane-anehi temen. Aku lagi teko kok dicokot mongko greng kaya buta. Weh lah. Iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane ngatiku. Aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndarawati kuwi daya. Daya wujude Siwa Mandura. Wah, syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe Wisuna, sapa sing arep geger gawe geger negara Ndarawati. Pakde, kowe kok nyokot kaya buta. Kowe kuat nampani sungutku. Aku mengguru karo kowe, ning aku njaluk ngapura sadurunge, Pakde. Kowe sesinglon ana ing sandangan sing tok agem. Apa mbok anggap Antasena ora ngerti sejatine sapa kowe? Ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja dundang Antasena. Aduh, mati aku Antasena. Lah kok dadi pet-petan kaya ngene kananku. Ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena. Mati aku Antasena. Aduh, aduh, aduh. Nyuwun pangapunten Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Sapa iki? Kula pun Jaramaya. Lho, Jaramaya iki ra abdi ning Bathari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Di Baladewa barang iya nyuwun pangapunten pados tedha tedhanipun baju barat. Oh lah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndarawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndarawati. Pakde, Pakde Ireng mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki, Pakde. Thank you.
napa Antaséna Jaramaya? Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Ila dalah. Mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Kakawu Prabu Rawuh ning negara Indrawati ngendikake yen to telung candra mandura ketaman pegebluk. Mongko akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi Kakawu Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antaséna? Heeh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh, aduh. Antaséna ngopo? Tok kapake. Kowe iku ora tumbak cucukan. Ora ono wong apa-apa, udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kulo sampun dodo yang kalebatan kulo. Aduh, isyum Antaséna ngapa toh? Tok kan pake? Loh, tanganku di atas semua. Loh, aku ora ngopo-ngopo loh. Wis senengane itu mbak cun ora wong ora ana wong miloro kok udah aduh. Iya kowe tak ngapura wonten kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndrawati? Iya sejatosipun kula agak jauh. Woh, kepidak iki apa, Pak De? Tak kira nek batu baterai. Ngono tak idak tak gelir mengarep kok. Iyung tak gelir mengguri kok. Tak yer-yer-yer ngono kok. Aduh, mules e ra jamak-jamak. Ya yo ngapura karang yo ora ngerti kok yo. Wong edan ora kok ngaku kok wigatine apa? Dipun utus Pandya Bedhari Durga supados padus rono pejaipun titah Srana tedhanipun Bajo Barat kok ingkang mbok jongko aku sebabe apa? Iya. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndrawati menika seda Pandhawa mboten badhe kegiatan. Monggo Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para Bajo Barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndrawati kudu nganggo karti sampeka sing luwe primpen ya. Mengko ndak kadenangan mergo Ndrawati iki pamaning wong lantip panggraitane. Nggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani bali ya. Kandha karo Bethari Durga yen kepengin mangan wong Ndrawati kanggo panganing para Braju Barat dina iki tak ajangi jembar leganing atiku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antaséna kula nyuwun pamit. Bali ngono. Tutuki gundulmu ora. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ono ora ono pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe omong. Oh, lho bocah Sukerta dadi pangan ning Baju Barat apa piye? Sembrono bali ngono. Inggih, kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Antaséna, piye? Aku ngaturke panuwun ya. Iki kinarya pratandha, nadyan kowe iku isih muda nanging lantip panggraitamu. Ya, Pakde tipu padha-padha. Nek aja mung tekan semono. Loh, tekan semono piye? Aku mung arep nagih janji. Nagih janji apa? Jare sampean mau paring pangandikan Antaséna nek kowe iso madangke kahanan negara Ndrawati, kowe tak jarwani menyang endi bapakmu. Saiki Ndrawati wis padhang. Ndrawati wis katon padhang, kelilipe wis ilang. Ya kuwi wujud Siwa Mandura, sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng kang tumandhane negara Ndrawati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana. Nyuwun mriksa karo Siwa Ireng. Antaséna? Iya. Yen kowe takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal menehi wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pak De? Lah, ngerteni ana. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yen kowe takon bapakmu menyang endi, aku ora ngerti.
iso no perkara liya lho. Iki aku bar jotosi kakang iso ngantemi adine tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nendi? Lho la iya, sing jeneng kekuatan menungso kang winates to. Ya ora. Kresna kuwi menungso, menungso titis dewa. Arep apa padha nyebut titis dewa? Ning aku ngrasa yen aku ki menungso lumrah. Pondene menungso kuwi kedurungan ino lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Mula nadyan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ning jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kowe mau aku ora ngerti. Wah, iya iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe kepengin takon karo sapa? Turta kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampeyan kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndarawati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ning golek onderdel angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki ra. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe karang abang kanan negara Ndarawati. Antasena, piye? Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata, tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndarawati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung leng goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa. Ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok ketarang kedarang-darang prapta ning negara Ndarawati. Ngono ya, Dik. Iya. Oh iya. Ya nek ngono tamu gane kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapakmu menyang endi, yang perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti maramu bapakmu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggrahitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus amuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi aku nek munggah kayangan Bathara Dewa tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip wis tekaning pati, aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Hus, nambimu. Wong aku ya mung nirokke Petruk kan sik omong kaya ngono. Aja tok tirukke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati, ora iso ngandhake. Eh, aja takon dosa. Antasena ora bakal wegah yen to mungsuh para dewa. Sing ngati-ati ya, Nger. Yo, Pakde nyuwun pamit. Iya, Antasena. Setyaki, wono timbalan. Aja wedi kangelan sira sun pasrahe negara ing Ndarawati. Kok ora bubadhe tindak dateng pundi? Antasena sowan ngandhaki yen to Werkudara mindran saka ing kasatriyan Jodipati. Dri. Monggo dadi kewajibanku kudu ngupaya menyang ndi lenggahe ngadiku lanang nunggul pawenang kasinggihan mengaten. Menapa kok Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta? Ora. Badhe tedhak dateng pundi? Tak jujuk karang kadempel. Mesthi wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung-bingung penggalihe mergo kakang kadange tuwa lunga saka negara kasatriyan ing Jodipati. Mula muga-muga praptaku ning karang kadempel iki mengko bareng kalian tekane si Arjuna. Nggih. Yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kalian kadangmu. Tuwa ya kuwi Madukara upaya menyang didununging kadangku si Jodipati. Nggih. Kok ora pengistaken dawuh. Lajeng kundur paduka mbincang menapa ora usah ndadak mbok antu-antu kunduring pun kakang. Mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur marang Jeng Ndarawati. Sembah kula ndherekaken Jengkar Paduka Setyaki ya.
tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ning kang marajal saka selo-selane garu ing gawe geger Kanandara Wati Setyaki sediko ngislaken dawuh kok Prabu. Oh, Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kencang warudoyong, mak pong, buk bolong kali jodhe sapa sing gawe? Punapi di? Ingeng sawetawis kayiwangan katempuh hawa bentir ingeng sunduling awiyat satemakarya goro garaning kayiwangan nanging dumadakan tumuli sirep katingal jenjem ayem madaning kayiwangan Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Kencang warudayam. Mak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe? Menapi di? Nuwun pamunten. Estunipun mboten namung paduka ingkang kagiat penggalih paduka. Nadani ingkang raka sithik pangudalu talu nggadahi raos kejot manahipun ingkang raka. Karana sawetawis adi guru ngawontenaken pasewakan wonten ing Bali Marti Kundha Manik sayekti namung bading rembak perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan. Nanging dereng ngantos paduka paring pangandikan teka wonten hawa asrep satemah saged amberat hawa panas sing tumanduk wonten ing Suralaya. Menika malah nuwuhaken tandha pitaking saklebeting manahipun ing Rama Sidi Pangudalutal. Mestinipun lho Di, mestinipun. Menawi wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing Ngawiyat ngantos sakarya horek Sangya Para Jawata menika mbok menawi wonten lemah sangar kayu aeng pandhita tapa pandhita Malik Tingal utawi titahing ngembadi ngembari pangwaos paduka langkung-langkung wonten satunggiling satriya ingkang nilar jiwa kasatrianipun madhep Brahmana menika biasanipun sok andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan namung kemawon nembe kula rembak alitipun nembe kula raosi teka wonten hawa ingkang sumundhuling awayat ingkang andadosaken horekipun para Jawata kedadak sasampunipun Adi Prawasti Bathara Guru lenggah wonten ing Sela Kandha Warubinangun tumuntun wonten hawa asrep ingkang damel ayem tuwin jenjem kayiwangan. Nyuwun pangapunten Di. Menawi paduka ndangu babagan perkawis menika kula nyuwun sewu kula mboten saged matur. Kakang Narada menika mboten kados adat saben ingkang lumampah. Monggo pendak-pendak kayiwangan menika katempuh hawa panas tartemtu badhe wonten gonjang-ganjing tegesipun gonjang-ganjing ing wonten ing Janaluka ugi damel gonjang-ganjing ing kayiwangan. Krana ingkang sampun paduka dawuhaken wonten titah ing badhe ngembari dhateng panguwasan ing kadiwatan namung nyatanipun dinten sak mangke sampun katingal adem tuwin ayem. Kula kinten mbok menawi sampun kasirep dhateng purbaning jagat kakang. Mbok menawi mekaten Di, mbok menawi mekaten. Malah sak mangke saenipun sami-sami ngucap syukur ngersanipun Gusti dene. Samangke gara-gara kita mantu wonten ing kayiwangan menika boten hadamel sisaipun para Jawata. Tumuntun sak mangke sampun kasirep dhateng kawontenan ingkang kados mekaten menika. Kakang Narada menika langkung prayogi nanging tumrap kula tetep kedah prayitna ngati-ati jernyatanipun menika wonten hawa ingkang elok-eloki. Ingkang sak mangke damel bingung manahipun ingkang rayipun Jatimurti ing atasipun kula menika nalindraning para Jawata teka bingung bingleng kenganglangan manah kula nggagapi perkawis kawontenan kayiwangan ingkang kados mekaten menika Kakang Resi Kanika Putra dereng ngantos sami parepira imbal wacana kasarusawanipun satra ing randha gombala Bambang Antasena ing dumrajak tanpa harapan karo kagiat Sangya Para Jawata wau ong wilahing Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada menawi menapa menika ingkang dadosaken gara-garaning kayiwangan teka wonten titah sewantah minggah mongko kanthi badan wadhek mboten pangling wayah ulun pun Antasena. Menawi menika kula kinten boten mesinipun upami Antasena menika dan ingkang dadosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan tumuntun boten badhe wonten hawa asrep ing ngadadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi boten wonten hawa panas sekedhik kemawon Di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan?
Antasena Kaki Guru ana dawuhmu apa? Padha rejo sak prapta kita ngger kita ngabiyantur ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya ya, Antasena ulun tampa. Agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadiake jimat. Eh Antasena padha rejo sak prapta kita ngger Kaki Narada wilujeng. Selamat tekaku bektiku katur ya Kaki Narada. Oh iya ya tak tampa. Pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadiake jimat. Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan ana parigawe apa marang gage matur marang panjenengan ulun. Apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki ana apa nggir? Sowan kungersane Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro. Ngaturake bingunge ngatiku. Mergo dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati. Monggo aku wis goleki menyang ngendi di papan tambuh-tambuh nggonku ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang ngendi lenggahing wong tuaku Bapak Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayuwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi? Lan wigatine apa? Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang ngendi lenggahe, aku ngaturke panuwun. Nanging yen ora, nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sewijining dewa, mongko dapukane ratu ning dewa. Ing mestine ngerti malah mubamu si ing titahe, ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti ning ngendi lenggahe bapakku, aja takon dosa. Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Antasena, aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling, lamun sejatine kita kuwi mapan ana ning Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun boya kena sugal kaya mengkono? Apa kita ora wedi kelawan walat ulun? Apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita Antasena sing gedhe pangapura kita ulun boya mangerteni lenggahing wong atuwa kita ing mestine ulun ngerti marang mubah musi ing titah nanging saka pangira ulun mendrane wong atuwa kita si Werkudara kaya jinempana ing angin kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lari Antasena aku mung masulane kaya ngono ki piye Mbah. Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubamu sing titah siji-wiji kuwi prisa. Aja kok ming mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasaning Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora prisa. Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningale Kaki Guru ora iso mawas marang kahanan ing titahe. Kanthi kaya mengono iso tak sebutake yen to Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh, Antasena aja kaya ngono sabar, sabar nggih, sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Nah, lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki engko wah geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kidul kita. Mula kita aja kaya ngono ya Ger Antasena. Adi Pramesti Guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncaki lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki ah mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Narada rasa melu-melu. Mari tak jungkir. Iya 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 wis. Wah cilaka iki lah. Narada arep dijungkir iki bentuke piye coba? Ah lagi sembrono ana dewa arep dijungkir.
Antasena ulun mboya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspro tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki guru kudu mudhun, ora pantes dadi diwaning para dewa. Antasena, iki kaki Bathara Indra. Ya, apa yang dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para Jawata. Jejere kita titah lah kok wani delangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena, ora metu saka Bali Marti Kunda Manik lakon tak legandang dening aku wae lah kriwikan dadi brojokan kedua. Samun saged dungkap di saged dungkap kados pundi awa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun Werakudara. Dadi teh Antasena menika wausowan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati. Ora jeneng mokal Werakudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketok agal nanging lembut ngungkuti jaroting asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namung pun Werakudara. Kabuktèn piyambakipun saged pinanggih kalian sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan. Utawi mboten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa duka wonten pundi sak menika Bratasena. Nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werakudara menika ingkang sajakipun sampun kewanen Kakang Trada. Sak mangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata. Mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werakudara. Ah nggih, kene ngatas-atas lho. Bocah menika ndugal kewarisan. Isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokale si Antasena, Kakang Rodo kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip priksa. Mangga dikula derekaken. Kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ana ing kayawangan, kita wani memirang marang ngersaning Iwang Pikulun Jatimurti. Yekti kita wujude menungsa ing wis jeleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan. Kepingin meruput manjing neraka ya mani, rasah kokean omongan Mbah. Simbah Indra sing mau nantang karo Antasena. Monggo aku ora diperkara karo kowe, perkara karo Iwang Pikulun Bathara Guru. Nek Simbah Indra gawe perkara karo aku, ayo niati pi aku ora bakal wedi karo sampeyan. Mora mapan tak jabel nyawamu. Eneng dewa tak gawe wirang tenan iki.
Wong sing senengane ngegunggung kuwi karo kabisane dhewe. Rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku kok keweruhan wong li perang iki Antasena wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah, jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikaning simbah-simbah biyen sing jeneng Aji Lembu Sekilan iki ngono kuwi mbah ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan welinge sapa-sapa kae tautate paring pangandikan Kyai Sepuh taru tautate mejang karo Antasena. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping telu. Nek wis tak tembak kaping telu tak jajali. Mbok menawa iso dadi srana nggonku iso ngajar karo Kaki Endra. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane. Ming ping telu lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Janggara sing jeneng Antasena. Lha kok dadi ngamuk punggung ning kayangan. Lumrahe titah ora bakal iso ngrayang saliraning para Jawata. Lha kok Bathara Brama diajar ententekan karo Antasena.
wangun iku wis jeleh nyawang gelaring jagat esemeng rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh diwaning geni kowe Antasena. Bromo diwaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene. Ya apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Eyang Baruna. Muga-muga mandi sing dadi penjalukku geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Ngobong uwuh nyebar tekan endi-endi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu dengkulmu atos kowe. Oh, ya mau dipati ora ngematke. Ana terus dicengone kene kok nganggo sepatu digajul nggon weteng. Lah trondolo iki. Ajre kula wedi ngawa. Bathara Brahma ngagem geninipun supados mejaya Antasena ning geni digethak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah ra tenan to. Pripun wae? Hah, wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan lha kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah, lah pripun menika diguru? Guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trimo lho. Tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku. Nek aku ora iso menehi wangsulan, ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang ngendi dunungi wong tuamu ya kuwi Siwer Kudara. Mulo sing gedhe pangapura kita ya ngger ulun ora bisa ngandhakake menyang ngendi dunungi Siwer Kudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki Antasena aja kaya bocah cilik Kaki Guru iso ngandhake wis ora pantes sampeyan lenggane ing jampar kaiwangan Silakandha Waru Binangun kudu mudhun ora gelem mudhun aku sing arep kudunke aduh ketiwasan Kakang Rodo.
apa ya kok gak jadi waduh garuan kowe iki nek gojek mbok mulat swasana Ndara Janaka wis lenggahit mau ngenteni lemu tetembangan kok malah kaya sing ditanggapke nglanggam-nglanggam iki kok ngerti aturan ora nggih Pak nggih Pak wis sing mburi matane mendono ngarwani kowe jan matane gedhe mir maklutrak ngono to. Kandhan-kandhanane ngeyel Kakang Semar. Kula. Mrene yo Kakang. Ojo ketunggul nggone gegojekan. Krungu ora galo ditimbali ndaramu. Nolo gareng. Non. Mrene yo ojo ketunggul gegojekan. Krungu ora timbali ndara Janaka aja gojek wae. Petro nun mrene yo aja ketunggule gojek krungu ora gong timbali karo Janaka kowe omong wae tetembangan wae Semar. Nun mrene yo Semar nggih Sendika pancen bocah-bocane kandhane-kandhane ngeyel nolo gareng nun mrene yo krungu ora kowe doan kandhani ngeyel Petro nun rene yo glo kowe iki ngeyel kok gong kandhan-kandhanane ora iki aku nek ora nang ngarep ra ketok iki ketok ya Semar nun mrene yo Semar wah pancen kandhan-kandhan nolo gareng nun rene yo weh aku bareng kok tenan. Ah sori karang ngene ya saking mempengnya kok ya. Petro nun rene yo nggih. Gong krungu ora kowe karo kandhan-kandhanane ngeyel. Ngopo kok mencolot-mencolot? Aku kok kaya wong ra ketok ya. Kok anggere aku ki bageng. Nun mrene yo. Rasain kok. Pis Prus, prus. Semar nun. Kowe lah. Ki nek ora nutupi Semar ora iso entuk nggone. Sendika. Ketake kono mau lirih, Mir. Bagong, aku anggoreng kok aku. Ditimbali. Wes, wes, wes. Nolo gareng non rene yo nggih sedika ngestakaken dawuh ora iya ya aku mung kari ngenteni titi mangsane kok Bagong kuwi anggere titi mangsane bris-bris ngono aku wis ora peduli aku pokoke mbok bapak mbok kakang mbok sapa-sapa nek nganti kingku aku ditimbali ndara Bagong aku mesti ngamuk abales kabeh ora krungu ben nek wis ati kandhani ben ben remuk ndase Semar nun kowe lah saiki meng aku tok saiki iya ditenono ditenono nolo gareng Sendika Ndara Petro Sendika Ndara nyedakne oh kae lho ning ngarepe Ndara kae lho milang-miling men dundang Ndara kok ning ngarepe Ndara Bagong nun mrene aja gojek mati dening aku kowe nggugu karepe cem wedhus arep dibales minggat tetep ya tetep menawa truk rasa omong ora ono ya dene ndi ya? Andake Ndara. Gus, sami ndelek, Gus. Mboten purun ndareke sampean. Lemune ora sudi ndareke Ndara Janaka. Ora ngawur. Ah, mati sing aku.
modar weh. Ora banget-banget kok karo bapakne kok gajul nggon weteng. Khusus weh. Ya. Aku ya ora krasa arep dibales. Terus aja ngetal lho, Truk. Oke, tak anteni tekanku. Yakin mbok tekan sesuk-sesuk Petro urung tau. Ku anten iki. Wis, Bu. Bu kapan? Dek wingi, Broto Yudha wingi. Aku matur ndoro werku ndoro kae menek gejlek. Ini bareng gasku to. Kan wis tanggapan wingi. Ana ngisi loro esuk rene. Rek kowe ora aku Truk. Ana Truk, moh. Wis buk-buk wis buk-buk. Sah, Salim. Salim dasmu. Wis aku ora kenal karo kowe aku. Ayo. Semar. Wis aku anten-anten kowe. Semar-semar kok njur arep plek-plek ora. Nolo gareng. Setan iki. Bapakne ora entuk ngantem kok tendang bokonge ora. Mar wis sopak kowe ngopo to? Ya, kuwi anak sing ngabekti kok. Yo. Wah. Udus. Gawe marem wong tuwa iki tak ming sithik tapi makluthik ngono le joget mempeng. Mudar, mudar kowe kepleset ora. Kapokmu kapan? Gini ya ora. Kang Semar. Kula Ndara. Nolo garing wonten dawuh Den. Petro wonten dawuh Ndara. Bagong wonten trimbalan ing dawuh Ndara. Rumangsa susah Janaka. Krana ngelingi lampun tindak ing Kakang Mas Werkudara nganti temeka waknyaning mangsa kala dina iki. Durung antuk pepadhang Kakang Semar. Menyangendi tindak ing Kakang Mas Werkudara. Arjuna percaya nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik mung batur wujuding panakawan nanging aku pitaya lamun Kakang Nayantaka lantip panggraitane mula paringa dawuh kelawan Arjuna Kakang Mas Bratasena Werkudara mau tindake menyangendi yen pancen isih sugeng Kakang Badrana ndak aturi paring dawuh nanging tenyon wis ora ana. Kakang Semar raganing Kakang Mas Bratasena menyang endi? Sampeyan niku le menggale kedawan. Le menggale kejeron. Sampeyan paring dawuh. Ndara Werkudara tasih menapa mboten? Ya isin Den. Mergi nuwun sewu. Kewajibaning Pandhawa dereng rampung sedayanipun tasih kathah kewajiban ingkang kudu dirampungake. Ala kok sampean paring dawuh apa Kakang Mas wis ora ana niku dasar sampean apa? Terus Brata Yudha sesuk pripun Sobi? Ora mandeg dalan mboten kanten-kantenan kedadosanipun ingkang raka tasih, tasih kula apal. Kula niku apal. Mesti-mesti pendak-pendak kula titeni. Nek sarandenging jagat menika mboten wonten dipun upadi namung setunggal. Ndara Werkudara niku nek nglakoni tapa, nek kisah saking kasatriyan. Mesti bali teng asal mula mulanira. Tegese piye? Mapan wonten ing wana Tik Barasara. Papan 15 taun bungkus disetrakake dening Kang Rama pun Prabu Pandhu Dewayana. Jagat Dewa Bathara Kakang Semar nganti ora tekan semono Janaka nggone menggali mula ora usah dadak kesuwen mapan ning Karang Kadempel ayu derek nolaku ning Arjuna prapta ning tengahing wana Tik Barasara papan panggonan ing Kakang Mas Duk nalika isih wujud bungkus disetrakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana Kakang Thank you.
Arjuna wonten maring adau. Nadyan rada randhat prataningipun Kakang ana ing Karang Kadempel. Si Adi nembe wae jengkar. Nggih. Arti ndak menyang endi? Koko Rabu. Bingung raos sing manah kula ngupaya dateng Kakang Maswar Kudoro. Tumunten kula sowan dateng Karang Kadempel. Nyuwun pitedah kalian Kakang Semar. Kakang Semar paring dawuh kepiye? Adat lupia ingkang sampun kelampah. Kakang Maswar Kudoro menika menawi nilar kasatriyan mboten badhe wonten papan sanesipun kejawi wonten ing Wonotik Brasara. Papan anggenipun Kakang Mas Bratasena nalika tasih timur dipun setrakaken dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Suwarga. Gangsal welas taun gesang wonten enteling ing Wonotik Brasara Koko Prabu. Gunjangkan sing langit kelap-lapaton. Mergin sanging risang maweh gandrung Kakang Semar, kula. Apa ya bener mengkono? Wong niku diwenangake budidaya. Ulah wis wong salwangsul. Pendak-pendak Ndara Werkudara kesah tindak meniku adat saben ming mapan wonten ing Wonotik Brasara mergo alas niku. Gedhe. Tumraping Ndara Werkudara lelabuhane tumraping Ndara Bratasena. Iya ya, Pak. Mulane kuwi kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Ndara? Kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Gus? Pun mboten sakokean gunem tanpa guna monggo dipun prepeki. Sopo Gong? Alas Tik Brasara. Aku diprepeki iki maksudmu piye? Ya maksudnya diparani ngono lho. Monggo Koko Prabu ayo. Yen pancen bener ngendikane Kyai Semar muga-muga Werkudara tenan mapan noning Wonotik Brasara. Arjuna kula wonten maring adawi tak kanthi ayi. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu. Nomo sidam sekaring bawono langgeng kulub Bratasena ojo kaget apanulun ingkeng boyong kita anggone ngelakoni topo oneng Wonotik Brasara prapteng tengahing kulo alit ingkeng duk naliko semono kita pepanggian kran panjenengan ulun oneng tengahing samudro. Wah, ora pangling kaya ruci Bathara Dewaku. Yo, pancen ulun ingkang boyong kelawan jeneng kita. Apa wigatine? Dene aku mbok kanthi mapan ana ing papan nduk nalika aku pepanggian sepisan kelawan Ruci Bathara ana ing tengahing segara. Ana wujuding pulo cilik ingkang katon asri lan endah. Dene dina samengko aku bisa nyawang marang kaendahan ingkang ora ana imbangi ana ing jagat. Ngger. Apa to sababe panjenengan ulun boyong kelawan jeneng kita nganti prapta ning pulo cilik ingkang dadi papan dununge Ruci Bathara sabab ulun bakal paring jangkeping kang winastan sastra cetha paripurning wangsit ya ingkang winastan ngelmu kasampurnan lan sangkan paraning dumadi. Apa to sababe nalika semana ulun paring sakabeh ngelmu iku marang jeneng kita sabab ya mung kita siji-sijining satru ingkang bakal sinampiran kinarya srana tentrem jagat saisine. Ya mung kita wajiping satru ingkang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi wekasan buya bakal sangga rungki ngen kita bakal napakake jiwa kasatriyan mangrurah satu murka ingkang mapan ana ing jagat kejaba ingkang kuwi nggih. Gandeng kita wis nampa saking ilmu saka panjenengan ulun ganepe kekuatan lahir lan kekuatan batin ingkang ulun bakal paringake kelawan jeneng kita dina samengko
tanono liyo mung wujud wayu katentreman. Nang kita aja nganti bungah. Apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono? Kewajibaning satriya ingkang wis antuk kanugrahan kang aran wayu katentreman sayekti tetep kudu reket kelan kewajibane. Ya kuwi duwe pakaryan nentremke jagat sawi gunggir Werkudara. Permara remangos lumyung ambreng ngengkati karunaning kaswase dosang kondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah amara waryanto wah yen to pancen kaya mengkono aku mung manut karo ruci Bathara guruku mula kake paringno aku ora bakal wegah nyangkul kewajiban nentremke jagat saisine mara tata-tata kita tampani wahyu katentreman nggih. Gunjang kanjing langit kelap-lap atun lerkin sanging risang mawe gandrung Ruci Bathara Werkudara kepiye sawise aku nampa kanugrahan saka panjenenganmu ewu hoyo nggonku bakal matur kita matura ulun ora bakal kepiye-kepiye kepiye nggonku bali marang kahanan jagat saisine bali marang papan gunku ngelakoni topo broto tingkem no netramu sak kedeping nitro kita bakal prapting kang kajongko Werkudara. Ing netra wis prapteng ngono tik brasara. Papan pangeran Sang Werkudara ngene pola lampah topo anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajar nggih Sang Hyang Pikulun Jati Murti. Laruto sakaing godho sang koro kula yen namutusa sang sri Werkudara guru kakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing tik brasara alaku topra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku topra nanging kena ngopo kayangan tumuli adem edum pangroso tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satra ingkang ngolah topo satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyok marang papan kayiwangane mekasan aku entuk wahyu katentreman paringane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggih ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak jalarane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gendeng Thank you.
Nyedak. Iya. Gawe wiranging wong gerak. Sing ngakon sapa? Ngora arek kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Turun rada nganti keplayu. Pamer. Pamer nek wong dadi wong digdaya, dadi wong kendel, pamer. Wah, bapakmu iki wong dosa, wong kau. Ning ngerti tata krama. Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara Guru. Pengen uraten uripmu. Wah, kandhan kusik-kusik. Wani nangkis. Kurang suruh kata-katanya ditangkis gini. Kose aja nesu. Wah, ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandak gini untuk si nongo brabrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku. Ora caturan. Bathara Guru munggu gelem nenani karo kowe. Kowe mudar. Aja sok pamer. Yo wis. Rasa nesu. Wah, ora nesu piye? Gula ibu. Bu murene yo. Ngrembug gula ibu kok ibu murene. Ayo gede banget ya wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nek ndi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak? Entuk. Wis kaya petruk. Awonten sinau iki wong bebas kok. Ora kepengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Lah mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akeku. Werkudara tindak mrene. Antasena, Kaki Guru aku nyuwun pangapura ya Kaki. Sepira gedene keluputanku, aku njaluk ngapura. Upama aku kudu nampa pidana, pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadyan mbok cemplungake kawah aku saguh, watun bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mbok ya apa nggih. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Kaki Nrada aku njaluk pangapura. Eh, ra apa-apa. Aku kok isih gegem watu iki apa kuwi? Ndosena iki gegem watu ngopo? Aku geblete. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa no piye? Lah bocah pancen ya kaya bapakne bleje bles ora beda. Ile anakmu tenan iki kuwi. Iya. Wis ora di tata krama. Eh ora apa-apa wong bapakne ora di tata krama. Werkudara. Iya. Ulun melu mangayu bagyo. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan. Sembahku katur ya Kaki Guru nyuwun pangapura. Di saka ngendi to Yayi? Napake katrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Iya. Entuk gawe. Entuk.
Apa Yayi? Wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Pakdhe. Piye Antasena? Ha iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul koyo ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapakku dikeplaki karo bapak. Iki nanti dekok bathukku. Sesuk meneh Kresna iki nek dawuh pitungen. Aja mantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah kudu tok dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nah wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atine suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek diganani montu ra sok ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara werku Ndara iki nek ngono kuwi. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, Petruk. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, nolo garing. Syukur. Syukur den pikantuk kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek bingah. Dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Gedeng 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 gedeng. Lho, iki bagonge karepe piye to iki? Kok digake teng iki arep ngopo meneh? Wis rampung. Wis bubar, selamat sak kabeh, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap.